naman kayo. Wah, kayo. Kayo ano sing ngano iki perasaan aku ora penak iki. Kayo ano sing ati jok jatah iki na ora jatah. Mangan papa nih, Bu. Gus, ditelek Gus, ora pada Gus. Nah, ini nih. Si Agus. Mau tampil ini. Wah. Ini kerasukan ini, guys. Kerasukan kerasukan. Kerasukan ini. Aduh. Eh. Wah, gue. Wah. Orang nih, orang. Ono mung jalak ngono iki. Luru ah. Awas. Luru kok barang nang kene sing ngono iki pernah ono sing ora beres sel. Luru nang ngendi gone? Ono sing jalak soal iki. Iki kerasukan koceng leh iki, guys. Koceng leh nek. Oh, nek koceng leh guys, ya. Koceng leh iki. Ayo mangkat, Luru. Awas, guys. Awas, awas. Iki ngelihin lagi, pas barangan lagi. Wah, ayo. Wah, wah, oh, lagi. Ya, ngelih, ngelih, ketake ngelih. Wah.